Kene. Ojo ngono. Ah. Kandhe iki, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Kandhe ah. Ilang. Ya mandhe ah. Bang. Kali mau ngawal ngawal. Ini apa kuy? Apa kuy? Lo, dia tuh. Mana tain di? Nyapa? Ayo. Ini lu kan. Nyoba. Baik, deh, sambil lima. Ini nyoba apa? Pembukaannya lagi sebelum lantai. Cepat. Kau apa nih, Cong? Apa nih kamu mau ngean? Hai. Saya. Saya ăn rồi. Bữa ăn ok. Ok, bữa ăn hết đi, xong rồi chồng mở cho bữa ăn. Bà đi lừa tôi xong để bà đổ cho tôi. Okay. Dạ, không có đây. Mẹ ơi. Ở đây. Ngon không? Ừ. Mới nặng. Gimana? Kan aja. Ini rasakan jalan tuh. Di parane mejo iki tak ora saiki dihabisne sik sik. Nah, gak. Jadi senang cekere. Senang cekere. Mana ucap? Boleh main mana? Kak. Kan dia. Kok hết rồi. Đấy. Đấy cho mà kia. Bisa kan juga. Bu, iki bu, saya isek iki bu. Cuma ada aku marah. Kuwi lho. Pak Ewe ini. Satu-satu ini. Bu. Mama. Gak ingin mama. Jane es jeruk apa banyu putih to iki? Apa ya? Ora rasane. Tak karo mak mendak, tak karo mak mendak. Mosok? Ya. Ketok apa ora, guys? Cau. Cau. Yo to cekere dicoba. Loh, takon bocah iki malah diseruput ambenane klambi kok e. Ketok, Dik, mosok? Banyu putih iki ya. Heeh. Nek lebih lebat kuwi larang. Iki lagi enggak? Mah, tole kan. Li. Bu aku njak duduhe jare. Patri. Duduhe, Bu. Mene anak iki lale. Ngono ya, Cau. Are. Mi. Aja duduhe tok. Wes ora, wes Bu, wes. Lah iwak akeh iki lho. Mah. Iki wes sayure. Enggak betul. Enggak ngono.
suamiku suka tapi enggak terlalu banyak. Kongon kok nih. Kongon eno kok anjoe. Ya Allah, cakarku dicipok. Itu harta karunku tem caiti to com-com. Pemucut cong. Ya Allah, harta karunku tak kerek ini dicipok. Seneng deh. Wis mangan telu lho, Bu. Pokoke ceker iso. Ceker. Aku kon ceker yo nek ana ceker. Kuwi tak karene tak pangan keri dipangan karo dhek. Nangis aku. Nah, seneng tetep ana yo, Cok. Mana, Mei? Sok cookingnya. Halo, Pak. Oh, kongon. Tak bilang aku. Bagaku dipangan padahal kuwi harta karunku. Sak mie ayam ki cekel iki sitok tok, guys. Mbok nang kono tekan ana mbok lene. Ya iki wis paken bumbu. Kepiye rene bumbu? Jangan ngono ana santai. Santai yo ngono. Ana paken belum. Wong meteng ra oleh mangan ceker jarene, Bu. Wong meteng ki ya menungso. Sing dalem mangane dijen lho, ora oleh mangan ceker. Wah. Ya kok ngene. Tambane gula nak dadras nang sidi. Cekan kucing banget. Naik bubangnya. Bu. Ya Allah, kok tangannya dan bayi terlihat jemak di babku. Dari tak sibuk kan. Padahal. Iki wis tak tukokne dhewe nang jipuki ngene uang kok e. Ngene mbek buke sing disenengi aku, tutu dat pila. Banyu ki. Nyapa netizen ki padha ndeloki aku. Kula aku. Biasanya aku mangan ceker kan tak kerek nih tebuk nih mangan mie ayam. Ini kan aku ini dadaknya aku tuh di pangan di sik cekernya. Kamu ini si Anti. Mau gak? Gak apa gak? Hah? Không. Đặt cái quả mà nó gì? Ini adalah. Mulia. Ini itu adalah. Mak Taiwan kue tak iren-ireni iki. Tak ini. Jalan itu utang. Thank you.
sebenarnya ke mangkok. Gue mangkoknya nanti. Aku habis satu mangkok. Tapi tadi aku dapat donasi-donasi dari teman-teman. Balik Vietnam kapan? Tak elek loh yang gue. Cik Vi, Tai Em không? Tuan Tai. Tuan Tai. Cik Vi, Tai Em không? Tai Em đúng không cháu? Cik Vi, Tai Em không? Tai Em không? Không. Tuan Tai di Indonesia di aing dat bau ke. Karang gua nempat tuh. Vi uống nước gì? Nước cam sợ nhưng mà xem uống nước mọi người không có cam không có ngọt. Xem uống nước nóng. Này nha. Nước cam. Xem nước nóng. Đúng, xem nước nóng. Vì mùa. Cảm ơn anh Chiên nha. Chào anh. Ini bukan air tebu, ini tuh air es jeruk guys, ceritanya itu. Ini tuh es jeruk, tapi kayak nggak ada jeruknya, kayak nggak ada itunya, apa namanya, manisnya. Vio TW omahmu, rangurus saat tak tutup omahku, aku gak menerima tamu, aku harap turu. Apa refreshing aku. Aja nang omahku malah repoti ya iki netizen iki. Rasane omahku. Ayo cung, ndang turu cung, sak diparani wong. Sombong aku. Turu aku arepan. Gak. Parek. Wes. Cháu đi ngủ cháu. Tại sao đi ngủ? Ông vợ hôm qua chưa ông vợ. Hôm qua hôm rồi sợ mà. Nghe cháu nhá. Hôm qua vợ quắc chồng thì không thở được thì. Chồng. Ok. Vợ ập lại đi ngủ nhá. Nhá. Thank you.
wayai, wayai. Agamane bojomu apa mbak? Kang Hucu. Agamane bu. Jadi netizen gak usah takok-takok ngono lho. Delok VT-VT-ku ngono kae. Delok story-ku sebelum kalian komen ki. Aku iku wesel aku kena jawab. Sebenarnya netizen nanya-nanya itu bukan kepo tapi sebagai bentuk komunikasi. Komunikasi horor. Wes ya guys, terima kasih ya semuanya. Yang sudah nonton, aku mau off dulu. Pong katanya, Bu, ayo Pong arep ning sawah lho, Bu. Cong, cong, ay. Di dat kau. Kau, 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 nau. Hai Pong, di sawah. Di dat. Di sana, dat. Hah? Di sana, dat. Dat sendat gue ya. He? Di. Kong nang. Bingungnya congnya. Cong. Katanya mau kerja sama Nanda. Kong kong. Adiknya Nanda itu masuk rumah sakit. Jadi dia pulangnya besok. Iya. Masih nunggu Nanda. Besok besok kita ketemu. Besok Nanda ke rumah. Iya, adiknya sakit. Neng sawahmu mbok tanduri pari apa jagung soalnya ora udan. Tak tanduri pari to, guys. Masih ora udan ki, tapi pariku lemu-lemu. Tak tukokne banyu. Banyune banyu galon. Banyu galon di airi. Aman cingan ha. Iya, sawahku itu banyunya banyu galon. Bu, bu, pari sak kental 800 to? 800. Iki lo netizen komennya 800, jaluk sak kentale bu. Bu, jare Rene yo tak omongi. Rene yo to? Ngono kuwi lo bu iki. Rene yo tak omongi. Dijak omong-omongan ke emoh, malah mayu. Gue tak guyoni guys. Kan perang-perang kental. Enek. Enek piro ngono lho guys. Lah tak guyoni. Aku jalo sak kental lah ngono. Ngono mengalihkan pembicaraan lho. Pelit eh. Nanti, bu. Jadi ini ya. Nanti tolong emang. Cong, bau ke matung kau. Ini deh. Apa? Hah? Apa? Hah? Mama. Iya, bojoku gelem ngentasi pari nek lagi nganu mendung. Aku kira diomongin netizen.
jarene sak kental ki 800. Netizen kon rene kon kupariku. Sak 800 tenan. Kon rene netizen. Lah mung dihit nang nako. Sak jebok entasi ngenteni iya. Aja gatal kok. Lah gini. Kaum kok ada. Ben dak golek duit karo ngono. Kok sak. Gak beti jarene gatal yo ben. Kok sak. Gak takut nè. Không sợ. Nhưng mà đợi một tí nó hết nắng rồi là có vào cái cục đi nữa. Ướt. Mát à? Mát à? Con đi ngủ ấy thức đấy. Con đi ngủ ấy thức. Dậy mà. Thức dậy. Ăn. Buk naik mak tu si ban mut gip mut si mut adanya gen mut siap ni nói dua mak tu gip con đi mut mut cái gì đâu ở đây có nhiều được không ở đây có này ở đây có nhiều được không à một bì thóc cái gì vợ vợ nói giết mất đi mất lời cọ bát này mất triệu vợ nói lấy đưa mất mất đi mẹ mất không nhỉ không nhỉ đi bộ iya suami ku lagi micetin ya guys gunku beras 1 kilo 14.000 beras 1 kilo 14.000 jare ne Tu nói là còn cái nịt nha, có cái nịt làm đấy mà ăn đúng không? Cho mét cầm chậm. Kita saling memijit-mijit ya guys ya. Nah. Kemasan.